di saat para sinta menegur aman. Semoga para sinta Magetan juga menemukan ramanya di sini dan mereka menikah 2017. Yen rasandeng sliramu kue anoman mulai mancing anak taman soka rahwanane ngindik-indik kakak doan pelan-pelan anoman mancing ngaturaken kalpika sekang Prabu Rama Wijaya nuteng langut sukma ilang panggoro lepas parane Gusti kulengkang soan kulengkang soan ngaturaken kalpika saking Gusti Rama kon sapa kon kula anoman yen kon pancen nutu
sane Prabu Rama kendang menenyong wis kangen karwaning sun diberikan cincin kepada Dewi Sinta pelan-pelan. Gusti, kalau terakan cincin puniko Gusti Hanuman tak tompo Hanuman kene kene Hanuman tak tompo ger tak tompo. Anoman sih juga dititipi Dewi Sinta. Anoman tulungi dititip juga kanggo garwane ingsun Prabu Rama. Yen pancen cincin kiye metu cahya sumunar ateges garwane ingsun Prabu Rama isih tresna marang ingsun. Diterimalah cincin kuwe ning Dewi Sinta. Gusti, inggi Gusti. Dilihat, diterima. Di samping kiri Dewi Sinta anak Dewi. Kancane Dewi Sinta renuk. Sarpo kenaka. Alon-alon. Pada irenge wis ngesir pada senenge. Si Anoman marang Anoman ono apa Dewi? Apa kowe ora nglirik aku? Semakin dekat Anoman mereki. Anoman, makanlah buahku. Kon duwe apa? Ingsun duwe gedang. Pelan-pelan Anoman ngoceti gedang. Sarpo kenaka. Dimaem alon-alon. Dong apa toh, dong apa, dong apa. Berakanung, berakanung, berakanung. Gusti, kula nyuwun pamit Gusti. Anoman ngati-ati. Anoman. Thank you.
ya abrik dening anoman para sentana padha bingung bilung-lungan labet taman kang indah dadi kibrah pating langkah warata bumi kraton negara ngalepa geger geger
ampun ana mana duh keteh putih si keteh putih aduh dadat mati aku lincah ano maning eh ano maning si keteh putih utsuk iya opas iya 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 pas pas aduh pusing aku dah hus iya aduh pusing utas mati aku aduh ampun bos. Penontonnya banyak sekali ya. Banyak sekali. Iya, banyak. Waduh. Wah, masih banyak ya. Heeh. Oh, iya, bupati masih ada? Oh, masih lega, masih Bapak Bupati masih. Ayo. Tenang, nanti tenang. Iya, nanti kita dapat saweran, oke. Ini lambene nyonyor temen sih. Hah? Lambene nyonyor temen. Ya, dari sananya bibir saya sudah begitu. Dari sananya ya? Iya, dari sananya. Gitu. Eh, teman-teman. Saya minta lagu dong. Lagunya apa? Saya minta lagu Warung Pocong. Oke. Oke, buka kedai. Yo. Ini acara apa ya, teman-teman? Oh, wayang bineka itu ya? Iya. Oh, wayang bineka yang dalangnya itu banyak sekali itu ya? Iya. Ada wayang sandosa juga ya? Iya. Ada wayang pri juga ya? Iya. Ada wayang cincing mong wayang goreng itu ya? Iya. Oh, itu dalangnya yang paling ganteng ya wayang cincing. Semuanya tewas semua. Eh, teman-teman. Eh. Nonton wayang ini ora udut ki yo kecut. Apa itu jatah? Si. Apa itu jatah? Sumet sih. Merokok dulu. Oke. Okay. Wes. Toilet. Cetok. Mantap. Toilet. Merokok dulu. Stop. Woi, mantap. Nonton wayang. Ngombene wedang kopi. Iya. Yeah. Apa kowe? Wedang kopi. Apa kowe? Cemilane kacang goreng. Parikan apa kowe? Lungguhe ning dhuwur salon. Iya. Yeah. Karo udut dulu. Stop.
Kocok-kocok. Iya. Merokok itu enggak harus di bibir. Si? Hi? Di udel juga bisa. Udel. Ya, coba. Men. Sakti teman gue, sakti teman. Juga bisa di kuping. Hebat toh. Biasanya bisa kayak kue ya. Kenapa sih ya? Bukan sih. Si biasanya. Tetapi permainan. Ya. Apa kue? Permainan apa? Batu ya metu. Oh iya hebat temen. Bisanya kayak gitu sih? Bisanya kayak gitu? Ya karena apa? Apa selangnya ini di bawahnya. Oh tak pusing ya. Kalau gak pusing. Mari hei kawan kemari. Ya apa? Lihatlah kami beraksi. Ya apa? Di opera wayang Bineka Lumayan. Mari hai kawan kemari. Jangan sampai ketinggalan. Ya apa di sini ada wayangan. Lumayan kanggo hiburan. Kawan-kawan opo yang namanya kawan itu ya harus mabuk sama gue. Mabuk. Gimana hai kawan kemari? Mau menyambut tahun baru kok mabuk gimana sih? Gimana sih menyambut itu harus meriah. Supaya meriah dan badannya hangat itu harus minum. Ini adalah minuman keras. Ini rame-rame ada apa sih? Ada wayangan. Ada wayang? Iya. Gimana yang harusnya rame-rame itu yang mabuk ini? Oh, malah kalian rame-rame kepruk botol sih sama. Apa ya konco-konco? Hei! Aku ki mabuk ki mergone aku ki lagi broken heart kan. Weh, apa kowe? Broken heart apa kowe? Broken heart lagi sakit hati. Oh. Kayak kenapa? Aku ki lagi seneng karo wong wedok. Oh. Aku ki jatuh cinta. Heeh. Namanya Mbak Nina namanya. Wes bojone Mbak Nina. Wah, jago puisi dia. teman-teman. Yeah. Aku kalau suka sama cewek, teman-teman. Gimana? Rayuanku maut. Wis. Yeah. Contohnya, kau pengen tahu rayuanku? Ya, kayak apa? Nah, dengerin nih, aku ya. Kalau ngerayu cewek gini. Mbak Nina, kamu punya uang 2.000 enggak? Iya. Terus ini jaluk duit. Ini rayuan duit. Bro, kebrok botol pisan lo ya. Siok galak nemen lah. Galak banget, peringireng kemarin. Mbak Konci, nah. Aku merayu gini, Mbak Nina punya uang 2.000 enggak? Yeah. Mbak Ninanya bilang begini, buat apa mas? Buat parkir di hatimu. Berarti kan rayuanku kan? Oh, aku kalau ngerayu enggak cuma satu kali, teman-teman. Berapa kali? Dua kali. Coba yang satunya gimana? Mbak Nina. Kamu punya penggaris enggak? Ish, gua apa? Gua mendung kon. Mbak Ninanya bilang begini. Gua mendung dasmu. Karena mau ngerayu. Mbak Nina bilang begini. Buat apa, mas? Buat meluruskan cinta kita. Rayu neta hebat. Karena aku semakin pede teman-teman. Aku tembak dia. I love you Mbak Nina. Aku cinta padamu. Mbak Nina ini biar. Ditolak. Mbak Nina wis duwe bojo. Bojone siapa sih? Bojone lemu. Ini masungku. Modar. teman-teman. Iya, ayo. Aku ki nek wis mendhuwur ngene iki wis kaya wuru Tuhan Yang Maha Esa. Wis wis. Sapa dan kemanusiaan yang adil dan beradab. teman-teman. Iya. Kalian pernah tahu orang mabuk itu ikut upacara? Gimana? Si Brimen. Contoh nih ya. Ya, gini kira. Iya. Siap, krek. Nah, sing hormat botol. Sekarang ini hormatnya kayak aku. Ya, ya bang mendem hormatnya. Teman-teman aku minta aku dong. Apa? Ada biduannya enggak? Ada banyak. Mau yang mana? Ada biduannya. Ada. Orak gelem nembang tekepruk botol wong wedok ora gelem nembang. Wong wedok ki ora dikasari ngopo? Weh lugune kanca-kanca. Wong lanang kuwi digorohi wong wedok. Si bisane. Diapusi tok.
Lah wong wis ngetoki tenaga kaya ngene kok malah bayar. Goblok kok. Eh kanca-kanca. Iya. Aku njaluk lagu ya. Iya ya. Angko tak sawer 2500. Oke. Nah tak jaluke karo bupatine ya. Oke. Oke. Aku minta lagu sakitnya di sini. Eh di sini. Oke. Oke. Oke, intro bos. Oke. Sakitnya tuh di sini di dalam hatiku, sakitnya tuh di sini melihat bayangannya. Sakitnya tuh di sini pas tengah hatiku, sakitnya tuh di sini kau menduakan aku. Sakit, sakit, sakitnya tuh di sini. Sakit. Dasku neng di dasku. Modar. Wah, matur nuwun Mas. Aduh, jan aduh ya ampun aduh dasku ilang. Hebat. Loh, hebat urip maning. Hebate wong mendem ngono kuwi. Ndase ucul ison nyambung meneh. Biduane ndi biduane? Apa? Kowe njaluk sawer ora? Ndi ngene? Ih, dasku tanggo sawer. Lah, ora sudi. Kok cepet ke sini. Cepet ke sini. Ya. Ah, iya iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi. Jan aku wis dandan ki sore kaya ora diceluk-celuk ta. Ya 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 Allah. Ayune Mbak Nani ndi Mbak Nani ya. Ya Allah Gusti. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Cih. Ya ampun, Pak Bupati tesih lengga. Saweranipun pundi, Pak? Mangke tak upai cipokan. Wes, cipokanku dahsyat nolelen. Tak cipok tak jamin melentung sampean. Sik gandeng aku wong tuwa ya kanca-kanca. Yeah. Aku tak njaluk anu jineman wae. Mm. Jine sepira Mas Ju? Samene. Walah bawel tak cipok tenang sampean. Aju. Aja. Kok ya kompak nemen ta ya ya. Mas-mas sebelah kono njaluk cipok piye? Apa njaluk tak ongkekke piye? Saya ketewu sak klosone Mas. Oh, taung keke gletas sampean. Ya, alhamdulillah. Eh, saya saweran ge. Eh, mundur. Bupatine be durung piye tembe. Ya ampun, matur nuwun ta dongake mlebu swarga. Amin, amin. Anake oke. Amin. Bojone akeh. Parang ya si jine sepira tingkingane kanca-kanca acu ca oh ya Allah Gusti ya ampun Pak Butati ya ampun tak cipok beneran ya ampun Pak Butati jan ganteng ngepol ya ampun dan dalang-dalang orangnya sing ganteng lho sing ganteng bupati tak sen aduh jat karo pak dalang cing-cing mong ya sekali ya ampun kapan ya pak bupati ngundang aku ya ampun aku kok orang nembang iki kok ya pelorot tuh mah hebeh sinti cat tintingan nih Tuh, cek. Orang nembak-nembak sih yuk. Ulat,
Jen kemayut tenan iki. Kok peteng ngemen to, Caca? Melek, melek, melek. Wong aku lagi nembang kok dipateni listrike to. Ya, ya. Melek, ya yu. Wong bupatine tesi lenggah bablasan kowe. Gendah lampune jek murup ngene kok. Pripatmu kebablasan kowe. Masih nyekel lampu sapa iki, Mas Ogo? Mas Ogo, Mas Ogo. Pateni dhewe engko sampean. Oh, lah padhang kok. Lah wong aku ki mau dekek ning dekek sak rai. Ya ampun. Iki kok ya mlakra wae. Ya ya jan. Kayak sakarane Pak Bupati tak nggo tuku iki wis logro iki. Sak kelasane. Kang tumrap ning tanah. Allah Akbar, Allah Akbar. Kita iki mau. Kita. Oh, lah piye ta iki mau, Jan? Minder ana Bupak Bupati to si lenggah, Jan. Kang tumrap ning tanah. Jawi. Lah aku ngantuk aku ngantuk mau aku ki. Wah aku ora melu travel ya. Melu travel gonjal ganjel wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Batir batir batir. Ayo dicekel ana mah dicekel. Saya itu temannya Anoman. Aku tuh belain Anoman karena Anoman itu betul. Oh gitu. Yaudah, yuk kita gelut yuk. Ayo. Yuk kita berkelahi yuk. Rangsang aku dong. Kok nggak mulai mulai? Kali opo ki. Rangsang aku dong. Cakhi. Ayo gelut yuk. Ayo toh. Hop, jas. Sekali sih. Ayo. Gelut yuk. Ayo toh. Hop, bas, hop, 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 as. Usia. Ah. Kok pegangnya di situ sih? Kenapa? Keri, tahu keri, keri. Bocah. Ayo gelut lagi. Iya. Rangsang aku ya. Iya ya, tak rangsang gue. Wuh. Ya. Hop, sak, up, up. Iya. Jangan pegang kuncinya, goblok.
kenapa? Keri, tahu keri, keri. Iya ya. Hop, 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 hop. Waduh malah dikek-kek kabeh. Aduh aduh aduh. Aduh aduh. Ayo, Dora Anoman, ayo dicekel ayo. Wong kene iki bodho perang lho. Apa wayang kulite perang. Wayang goleke perang. Bar kuwi wayang pring perang no. Perang itu tidak bagus. Tidak mendidik untuk anak kecil. Betul. Ya kan? Betul, betul. Jadi gelut-gelutan itu tidak baik. Tidak mendidik. Maka tidak boleh perang. Ya, kanca-kanca. Primer. Wayang ora perang ya ora gayeng kok. Ya beli. Si. Kudu perang. Tuku perang. Pirsane Pak Bupati bar nyawer iki mau. Ya wis perang wis. Kowe gak perang. Ganteng nemu. Ya wis yo wis. Ora bar bisa kawer kok ganteng-ganteng. Pokoke ganteng. Ya wis kon perang kok. Perang wis. Ora perang ya pas cempol sing ngene kae. Jenggo kon ngang, kowe nganggone gamelan. Nah, nyong tak gawa gamelan sekaten. Apa kowe? Gamelan mulut. Oh, siap yo. Kembali no no no. Sing penting perang ya, perang. No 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 no. Gong gong gong. Nah, Wayang kulit gembrobyos. Iya. Wayang golek gembrobyos. Salahe gembrobyos. Sing ngongkon Pak Mas Songgo ya ra ngomong gon gembrobyos. Kate ya ora nggo gembrobyos, salahe dhewek do gembrobyos. Wong kene perang ki nganti kopro-kopro nganti ucalke. Wus, salahe dhewek gembrobyos. Kayak ki modele modal cocot. Eh ya Ramang. Eh Pak mantep. Wah Pak mantep yo. Jalang kodang dalang. Dalang. Panung Suroto dalang. Ning kene ora nganggo cocot bisa beli. Oh. Ora nganggo tutu yo ora jalan. Oh iya ya. Yo ora jalan ya beli.
Gari ngomong cocok aja rasa nemen gua. Tapi ya sing iso dia. Waduh, pen kayak bro sama ini, keblok sama ini. Ya, dia apa tau cepat tuh jiwe-jiwe ke jabak bayi. Ya, orang latihan baca. Juga kade kok, nah kadu-kadu buat kaya gulung. Jabak bayi. Aku lagi ngerungu dalangnya suaranya kaya gulung. Wajah rumah sati ku naik perangi. Alah, tenang. Pindah ke dalang prik, tetan. Yubo dalang mau sidik, mau prik si garan ku jadi duit pindah-pindah. Jadi orang aja. Si ini konsepnya dah. Jadi kayak gue jadi duit goblok kan gebrok bias kan. Sing wayang kan 22 gomblane pirang-pirang 20 juta yuntah 20 rupiah. Kita tantang kita kenang kok nabuh gamelan, mangan kacang, mangan cilok, selalu gebrok bias. Gelem mantep tapi wis sabar ya kon. Waduh seneng kon aduh. Bagi kreatif nganti metu minan apa nggih. Salah dewek. Sangga lemon aku tahu ini ceritanya dilanjutan sudah man dilanjutan Anoman akhirnya dicekel diobong oh di Anoman diobong ya diobong Anoman diobong Nomuruk makan tar-kantar ngobar keraton negara ngalem kok soko gura tekeng keraton rupo ludes keles kobar dari tono muruk keraton ngalem kok yang diam marang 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 diam Hei, Rahwono, wes kelakon bumi angus negara ngalengka jebul hamung semono katik dayani yen kowe ora trimo nyambato sedulurmu kekuatan kekuatanmu Anoman kang sagup nyawane saka lumeng bumi. Ah! Oh!
Ingkang tuju layu sepi Gombo Karno. Wah opo kakang doso moko adi kulanang sing bagus dhewe Wibisana kula wonten dawuh Prabu Anoman kowe iso ngobong ngalengkoni sawengan kae Gombo Karno. Opo. Cek. Wonten pangandika ngaten. Sawangan kae kakangmu sing gawe negara sing luwih apik. Kae istana sing lapis emas pirang-pirang sagendhong-gendhong. Dina iki saking bungah-bungah ingsun aku rasa seneng lan bungah. Dina iki aku pengen ndelok reok. Wibisana kula wonten dawuh reok Bangarno. Oh nggih nggih kakangmu perlu reok nggih kula midha bocah-bocah reok nggih cobi kados mawon. He reok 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 ayo reok ratumu perlu reok le ayo gendang sengake reok. Hey!
kanggo gelar grido tanjak baris kuno tanding yudo sayo sayo sale kongroyok raksa praca bela bakti sono lo sabe Oh!
Bocah cilik disawer kudune ya. Belas iki bocah cilik ya Allah ya Allah. Eh kowe ya kowe. Ki bocot tok. Aduh nyong kok duwi aduh. Bocah yo. Woi. Wis bocah sini sapa iki duwe tapi temen. Bisa no. Kula wonten dawuh kula wonten. Nggih, yo. Bocah elek boleh. Ayo boleh ora apa-apa kana mlebu. Aku arep dawuh karo adikku lanang sing bagus dhewe. Nggih, nggih. Iya. Iki bocah jaranane top mlebu. Ora apa-apa aku pengen dawuh. Hei. Bebe Solo, kula wonten dawuh Kang Prabu. Menurut kowe pun Kakang wis bangun negara kang becik kang apik. Menurut kowe piye? Inggih. Leres kula remen, kula remen. Iya, iya. Leres, leres. Nanging Kang Prabu, iya. Bener menika dereng kantenan menika bener Kang Prabu. Karepmu paduka menika nalendra. Iya. Panutanipun para kawula. Iya. Angin paduka damel pembangunan negari kang megah bawiro katus mekaten. Iya. Napa menika mboten anami menika panjenengan niku pamer kok Prabu. Dek. Apa-apa kok panjenengan niku pamer kok. Kowe ning ngomong ati-atimu. Kowe mung sak adikku. Kowe jawani karo kakangmu. Kowe karo. Apa kakang? Adimu ngomongnya ora genah. Manut kowe piye kakangmu wis gawe negara kang becik kae? Eh, jos jos bagus. Sing tak rasake kowe dudu mbangun negara Ngalengka kakang. Duh. Terus nanging sing lagi tok bangun kuwi kraton Ngalengka sang. Iya. Kang tegese kraton sing tok nggo mukti kowe lan kulawakmu dhewe. Banjur ya bangun negara. Bangun pemerintahan, bangun kawula kang kabeh mau kanggo nusa lan bangsa lan negara. Nanging kowe seneng to yen kakangmu iki degese apik to? Bener to? Yo. Kulo takku. Yo. Kakang Dasamuka luput. Piye? Aku luput. Iki sono. Kulo wonten dawuh. Ora manut pun kakang ora, eh. Mboten panjenengan iku panjenengan niku pamer, panjenengan niku boten dados panutanipun para kawula. Kowe kuwi yen pancen ora gelem manut putu Kang. Minggat kono. Oh, iya, Pak Prabu. Minggat. Pasak. Jago ini kono yang kejos kamu minggat kakak sebutnya baru tinggal minggat turu yang penglebur koso jes
Anoman Bombong tiasing sunsiro Anoman wis prapto kadiparan pawartane serutus marang praja ngalengko nitisake Yayi Dewi Sinta. Sinuwun. Pararjo sowan kula. Tamanggih rubeda awet saking berkah pangestu paduka sinuwun. Kula sampun pinanggih kalian Gusti kula. Ingkang cumantuk wonten Taman Argasoka sinuwun. Gawe bombong tiasing sun Anoman. Sira wis bisa katemu kalawan Yayi Dewi Sinta. Sarta malih sareng Gusti kula ngagem sengsim ageman paduka taksih ngetilangaken kasetyanipun dhateng paduka sinuwun kangge tandha sekti punika jundha manik kekancing gelung agemanipun Gusti kula putri semangga kula aturi nampi sinuwun. Joyo lungo tanpa wangenan dalu tan ononya bawa kinalungake kancing gelung katon ono sorote Nadia peteng dedet leli mengan minongko gambaraning kesatrio kangus kelangan wahyuning kesatrian Prabu Rama Sigra ngasta pusaka Kyai Wijaya katamakake ing antariksa jumaleger ombaking samudra sasat kaya amblah jagat Bagaikan tercabik-cabik perasaan Sri Rama Wijaya pergi tanpa tujuan malam tanpa ada yang menemani dipakainya tusuk konde dari Sinta tetapi tusuk konde tiada berpendar cahayanya
bagaikan gelap gulita, sebagai gambaran kesatria yang sudah kehilangan wahyu kesatrianya. Prabu Rama segera membawa pusaka Kiai Gua Wijaya dipentangkan melesat ke angkasa. Bergemuruh ombak samudra, laksana mampu membelah bumi. Wisnu dewane kabagyan lepat kula menapa dene paduka namaken pusaka Gawa Wijaya mugi kepareng wangi rep ubaling kanepson slawesaken sedaya geburane toya wonten ingkang langkung utami mugi paduka damel margi kang hanjep dhateng negari Alengka mangke kula sabiyantu murih kasembadan. Iya aku sing salah Yayi Bukulun Baruna amargo soko runtik yang ngati kuinggal katempu kalawan Nyai Dewi Sinta kang didusto dening Rahwana Anoman gawa tambak kanggo lumarap ana ing negara Alengka. Anoman istaken dawuh sinuwun. Para prajurit Maliawan nurgumun kula nurgumun kula padha sayuk-sayuk kapti kae tambak tumuju ning negara Alengka lebur negara Alengka saiki uga nggih saged dawuh wis saged ayo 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 ayo. Thank you.
para wadya maliawan cepat no kreto kanggo lumaku ana ing negara ngalengko. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Aduh telat truk. Kesrimpet sikilku ke. Bagonge mulakno gatekno le. Kowe yo seneng awak gur lunya-lunyu lulanyu. Arep ngopo lah ya wong yo ngene iki. Lah jan. Rame ya Gong ya. Ha iya iki acarane apa ta truk mbok digenahke wong aku yo gur melu kowe. Iki mengeti tahun baru 2017. Matur nuwun dumateng bapak kula, bapak bupati Dr. Andes Haji Sumantri Noto Adi Negoro MM kalian bapak kula wakil bupati bapak Samsi. Matur nuwun. Visi misi ini pun terwujudnya kesejahteraan masyarakat Magetan yang adil, mandiri dan bermartabat. Gong, kowe meneng wae yo. Aku iki kuatur raimu yo. Aku lagi kosek tetep wah gateleran bokong iki. Mangsaku kek terusno. Lho, saiki apa Kang Gareng di Kang Gareng. Kang wow. Gareng wayang wong ndi? Ayo monggo, tidak mriki Kang Gareng. Rok. Kemeturan. Yeah.
bareng yang itu kaya keri pringas-pringis gak ini ah nyukul mik sugeng dalu kang gareng wilu sing dalu kang Petro kok kang to Petro ini lah ya adimu lah iki piye arek yo ngantuk iki mau lho bareng ngrungokne sik Petro e manuk spo Petro e manuk spo iki nyawamu Pak ini Pak Pak Petro heh Petro e manuk spo sing ngomong kari Petro gareng Bagong ayo lho nah ayo jan iki nyenengke wah Petro e wah jan sarwa biru e monggo. Selamat malam, Gong. Ya selamat malam, ya iki tambah umur awake dhewe iki. Kok iso tambah umur? Lah ya iki 2000 ku udah 17 kayak umurmu saiki pira to, Dok? Umurku kira-kira 42. Walah wis kare nyedhaki to, Dok. Kok iso kare nyedhaki? Kamangka saiki umur 50 enten-enten stroke, yen stroke bablas e. Ya kare kabeh ya kare. Aja. Mungkin nak gede syukure kaya aku ngene iki mesti awet. Heeh. Apa nek aku gelem ngombe formalin malah awet neh. Ya awet wah jan. Heeh. Nggih ngaturaken wilujeng dalu kagem sedaya para pamirsa. Wonten Magetan sedaya masyarakat Magetan tumpek blek wonten alun-alun wabeh. Jangan rame tenan yo. Rame sih tanggumu nih yo, mesti mewadep rene kabel. Lah karemu ki piye tak ditonton ki kene ora mewadep rene ku. Termasuk Bapak Bupati, Bapak Wakil Bupati, sak staf-stafe kabeh. Heeh. Wabeh nyawang kene. Kamangka nek awake dhewe arek suwane wange leram. Iki Bapak Bupati yo apa kuwi ngadep ning awake dhewe. Malam hari ini bisa menggelar wayang bineka. Wayang bineka. Kowe ngerti artine? Apa kuwi mang wayang? Wayang bineka iki merupakan satu seni budaya. Alah kowe pinter men to, Truk. Pinter mripatmu ngono. Suatu budaya. Heeh, seni budaya ning kene ning wayang kulit. Wayang kulit. Eneng wayang sandusa. Wayang sandusa. Eneng wayang golek. Wayang pandusa bareng to. Sandusa ya crot. Wayang sandusa. Heeh. Terus eneng wayang pring. Wayang pring. Sing paling kreatif wayang pring. Wayang pring kok kreatif. Kreatif kuwi dhisik iki asline bungkaran kandang. Wayang pring kuwi 7500 kreatif kreatif apa? Iku dhisik iki bungkaran kandang sarene pring witing gembletak ora dika ora kanggo akhire digawe wayang. Oh alah, wayang kreatif ping ngono kuwi wae. Nggih niki berhubung sudah waktu menunjukkan pukul 12 kurang 15 menit. Lho kuwi jelas men ora nggo jam kok iso ngumuni ngono tak terus. Perkiraan. Oh, perkiraan to. Acara selanjutnya dipersilakan untuk protokoler. Dan marilah kita awali dengan doa bersama. Untuk itu mohon berkenan kepada tokoh agama Islam yang diwakili oleh Bapak Kiai Haji Hoirudin, tokoh agama Kristen yang diwakili oleh Bapak Pendeta Yusak Umar Santoso, untuk tokoh agama Hindu oleh Bapak Adi Wiono, dan tokoh agama Buddha oleh Bapak Joko Suwarno. Untuk itu kami mohon panjenengan semua untuk bisa menuju ke tempat yang telah ditentukan.